negeri kita tebih ing rupeda ayam tentrem adoh saking sambi kala Allahumma sholli wa sallim ala bayi metu saka wetenge ibu ora ngerti apa ora paham apa tur mesti wong bayi nyatane imut niki lho sedaya sami rawuh Bapak Ibu hari ini pun sepuh mbiyen zaman bayi ya imut ora ketang saking barang tua ya wis amit semua kita sama kabeh padha rupane bayi ora ngerti napa-napa ora paham napa-napa ora mudeng napa tur ora nggawa apa-apa semua kita sama lah sing bedakna napa ngeten sing bedakna orang yang hari ini dadi wong agung wong mulia Rosadu adoh bintang Cendra 5 rak mung 3 Indonesia tahun umpama dadi wong mulia anak-anak dadi wong agung mboten gumun kenapa macan anake macan niku gogor cilike gogor niku kucing ora mungkin cempek lho iya macan niku duwe anak jenenge gogor cilike gogor arane kucing ora mungkin cempe tetep jenenge ilmu warisan tetep ndak lepas dadi wong agung duite akeh keluarga cendana mboten kumun menawi putra-putrane diparingi warisan kathah Pak Bambang Dratmojo kurang langkung niku bandane 48 triliun ki nunggu tuku dawet banjir Pak wong nganti Sendang Sari banjir dawet lha nggih Pak Bambang dadi wong mulia Pak Tomi dadi wong mulia Pak Harto dadi wong agung mboten kumun menawi sampun dados wong sugih sing kula gumuni napa biyen ibune lendunga dungane apa letirakate napa menawi Pak Harto dadi wong agung anak-anak turunane putra waya buyut canggawaring udhek-udhek kantung siwur tarangan bodol gedepok poso nganti ngisorane dadi wong pangkat niku tur wajar lumrah mergane kula waturaken macan anake macan jenenge gogor rada cilik tetep ana gadile arane kucing ora mungkin cempek setunggal dalile niku terus napa sing kula gumuni saka wong ora duwe saking wong rekoso uripe kon nurunaken wong agung wong hebat sinten Nyi Sukirah wong Gunung Kidul, wong desa, wong gunung, wong prihatin, wong rekaos, wong rekoso kok duwe putra nganti dadi jenderal terus dadi presiden. Padahal kula wau matur teng ngajeng semua kita sama, ora ngerti apa-apa, ora duwe apa-apa. Bayi metu saka wetenge ibu semua kita sama. Dawe Allah wallahu akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tashkurun. Bayi metu saka wetenge ibu semua kita sama apane la ta'lamuna syai'a ora ngerti napa-napa ora weruh napa-napa ora paham napa-napa tapi sedurunge bayi metu saka wetenge ibu Allah maringi janji kepada bayi sing patang perkarane. Malaikat diperintah bayi genep 120 dina nyawa ruh badhe mlebu teng janin punang jabang bayi umur 120 dina 40 dina pertama bayi rupane banyu arane nutfah mundak 40 dina kaping pindho bayi arane segumpal darah alaqah munggah maning mudghah segumpal daging 40 sama dengan 120 dina etungane kampange 4 bulan wong podo-podo 120 dino. Dino apa dino? Dino. Ngene kula kan dina.
pirang dina 120 dina ya ya niku wis 120 hari pada bae 4 bulan pada bae padha wae 4 bulanan ya kan 4 bulanan Allah perintah karo malaikat diperintah ora tahu semoyo malaikat diperintah mesti pangkat tur janji mesti dadi orang mungkin belanjane apa maning korupsi loh Jibril ora tahu korupsi wahyu Mikail ora tahu korupsi BLT Israel ora salah cabut nyawa Israfil ora salah ndamu trompet sangka kala Rokib Atid ora salah nyatet mung karena kira ora salah takon niku apa perintah dadi diperintah malaikat sami wa ta'na mangkat set mesti dadi lan baguse la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun malaikat diperintah mangkat ora tau korupsi ora tau melinjani janji dadi malaikat diperintah malaikat dalem ya Allah iki jabang bayi meh diparingi nyawa ruh kelawan ingsun tulung cateten sing patang perkarane napa mawon ya Allah ora sing dadi bupati ora sing dadi lurah ora sing dadi carik ora sing dadi kondektur ora sing dadi mandor ora sing dadi tukang cukur kabeh pocapan jenenge menungsa tetep dicatat ditulis dijanji sing patang perkarane semua kita sama napa mawon ya Allah seje catet malaikat napa ya Allah seje ajalihi ajale rizkihi rezekine dadi kula jenengan mati wani urip ya wani mati mung bisane anak acara 4 bulanan anak acara 7 bulanan metu weteng saka wetenge ibu supunang jabang bayi kuping tengen adzan kuping kiwai koma syukur-syukur diparingi wawasan Quran dadane bayi diusap sambil dibacakan Quran ora sangel-angel terus para ulama le dawuh bareng kuping tengen adzan kuping kiwai koma dadane bayi diwasakan alam nasrah utawi al-insyirah bepen ngapa bocah gede segala hal urusan dunia akhirat diparingi mudah gampang kalian Gusti Allah lah iya semakin banyak orang banyak urusan maka banyak pikiran iki ngomale acara nopo bangun rumah selamatan nopo-nopo selamatan nopo-nopo sodakowan selamatan syukur sing kabeh mau adalah lagi nyuwun ngenyang kebagusan karo Gusti Allah 4 bulanan 7 bulanan 7 dinaan si bayi nalika sampun lahir niku ngenyang sae datang Allah kenapa tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa dan tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali donga. Mulane ud'uni astajib lakum sapa ndonga dijabah. Nyuwun karo Allah. 1 pati, 2 rezeki, 3 takdir sae takdir awon. Ololan sae pun dicatat. Mulane ngenyang ya Allah sing sae-sae. Mati nggih sing apik, nggih sing husnul khotimah. Rezeki nggih sing rada kathah sing berkah. Ngoten ngenyang nomor 4 ngamalihi ngamal-ngamal sing dadakaken swarga neraka. Mulane supaya ngenyang ajale menungsa kula wani urip yang besok wani mati. Tapi walaupun kita semua saben-saben ana wong sedo layat, ana wong sedo takziah, ana wong sedo telik yo melu nek keluarga yo nderek ngadusi sisan, yo nderek nang kuburan sisan, yo nderek nganter jenazah gotong sisan, ngrumati sisan. Pada jihizul mayit ngrumati jenazah sing patang perkara memandikan, mengkafankan, mensolatkan, menguburkan, ngrumati sisan lebih cepat lebih baik melu set iya ya saiki ngadusi ngesuk diadusi uluk ampun diadusi ibu nggih lha nggih ora mungkin dilepokan cuci salju kan mboten kita nderek ngadusi mayit ngubur ndelek ngubur oh iya kelingan saiki ngadusi ngesuk diadusi aku saiki ngantar jenazah besok aku diantarkan oleh tangga teparo dulur keluarga iya ya menungsa kaya niku ngerti bakal mati tapi
naluri menungsa mengatakan emoh mati, wegah mati, berlari menolak yang namanya mati. Orang andel mari kita buktikan. Ibune grimis-grimis, sirah kena banyu udan, set grimis sisan, barang grimisan sirahe cekot-cekot, sirahe sakit, yo masuk angin. Ibune perintah putrane kon tuku paramek, perlune penyakit ditambah nih ben mari ben ora cepet. Niku masuk angin keroke. Tapi kula matur alhamdulillah menawi masyarakat Sendang Sari tasih diparingi mboten ketang umbelen. Mboten ketang watu, mboten ketang masuk angin. Lumrah tur wajar, tur bagusnya kaya niku. Ciri-ciri umat Kanjeng Nabi tetep diparingi sakit ora ketang lara untu, ya ora ketang meriang, ya ora ketang napa masuk angin. Niku wajar, memang kudune. Kenapa? Kalau sampai teng Sendang Sari belas ora tau meriang, belas ora tau sakit, belas ora tau masuk angin, malah kula curiga. Merga napa nang alam dunya niki ana wong sing belas ora tau meriang. Sinten? Satu orang, arane Fir'aun. Fir'aun niku belas ora tau tuku bodrek, ora tau kerokan, ora tau pijet-pijetan encok boyok pegel linu. Niku Fir'aun. Fir'aun niku ndak pernah sakit gigi atau meriang belas. Fir'aun. Mulane nek jenengan duwe tangga kok sama sekali belas ora tau meriang, ora tau masuk angin, ora tau sing duwe perkara sakit, malah kudune jenengan curiga, lho ojo-ojo iki ponakane. Ngeten niki. Siji ajale menungsa ngerti mati meniku bakal teka, tapi tetap kita mengatakan farro ya firru, berlari, menolak, melayu dari perkara pati. Mulane anane 4 bulan dan 7 bulanan kulon jenengan ngenyang datang Allah sing saya Allah ya. Loro rezeki. Rezeki niku napa? Rezeki setiap orang apa maning menungsa kutu-kutu walang atau gokewen gegermetan temempelan ning tembok pun diparingi jatah rezeki. Contohnya napa? Cecek. Kalau kulon jenengan niki diparingi akal, diparingi konsep batir, sekalipun ora duwe elah metu tenggone tangga, medang tetep diwedangi, teh kopi tetep jatah rezeki. Kita punya akal, kita punya kanca batir dulur tangga teparo. Cecek. Napa? Cecek. Cara mriki napa, Pak? Cecek. Cecak. Cecek. Sami lho ya. Ngene kula kan cecek. Nyangel ya, cecek. Endi ana cecek? Ketika temembelan ning tembok, panganane cecek niku duwe lar kabeh, duwe sayap kabeh, lemut, laron, laler, sedaya duwe lar, duwe sayap kabeh. Tapi kersane Allah, panganane ora duwe. Panganane niku sing dipangan niku duwe sayap kabeh, cecek niku mboten duwe sayap. Tapi nyatane seperako sepriki ndak pernah tahu krungu nang berita cecek stunting. Kurang gizi. Niku padahal ora diparingi pikiran dawa, ora diparingi tangga teparo niku cecak. Napa malih kula jenengan? Ora duwe elah, metu nggone tangga ya medak. Ora duwe elah, tenggone tangga ya ngopi, diparingi dulur kanca batir. Allahumma ini. Mulane kula angen-angen rezeki niku wonten berbagai macam cara. Allah menawi paring rezeki pirang-pirang dalane. Kadang-kala min haitsulayah tasib ora kena diduga, ora kena ini gue ndak dipikir logika mboten saged. Contoh, ana wong tekane rezeki niku modele kaya babon momong pitik. Babon momong pitik. Pitik orang iso golek pangan dhewe, akhirnya babon sing madosaken oker karo ceker niku sing mangan pitike. Niki wonten mawon babon madosaken. Babon madosaken mangke sing menikmati pitik niku wonten rezeki kados niku. Napa contone? Warisan. Sing rekoso sapa, sing menikmati sapa niku. Terus nomor loro, wonten mewujude modele temonggo. Temonggo napa nggih? Laba-laba. Onggo-onggo. Ngger cara ngene gula, Pak. Cara ngene gula kuwi arane kemangga. Iya. Mriki mangga pelem. Lah iya, mangga pelem ya.
Merok napa wau onggo-onggo. Lah, onggo-onggo. Kalau monggo. Ya, saged. Kemangga acara Cilacap, kemangga Banyumas kemangga. Mulane anak kemangga kok Cimate Semar kan kemangga wurung ya, Pak. Nah, kemangga wurung. Niku endi ana laba-laba utawa nggo-nggo utawa kemangga utawa temangga utawa kemangga niku sami laba-laba niku modele. Niku kocap ampun damel tempat tinggal. Papan dunung, tarik mawon sret, bentuk umahe lamat-lamat nika sat pun wis dadi maka meko panganan teko dhewe. Niku wonten kados niku. Mbak ndak perlu banting tulang peras keringat napa mun wis gelar. Ngono sing teko ya iku dadi pangane angga. Niku wonten rezeki kados niku. Dadi Allah niku paring rezeki ndak bisa diduga-duga. Ora kena dikira. Tapi kan kita supaya ngenyang, ya rezekine, ya ajale, ya takdir saya takdir Allah nomor papat ngamale nuju neraka lan swarga, maka menungso supaya ngenyang. Carane ngenyang dengan cara doa 4 bulanan 7 bulanan. Maka tarik kesimpulan semua kita sama. Sing bedakna napa? 3 hal. 3 perkara. Nggih. Bau jenengan bahas kita bahas Pak Soeharto nganti kuburane mawon didamel kados gedene sakmono Astana Godogiri, Astana Giri bangun, enten Astana Giri bangun teng Kecamatan Matesih mriko. Duh, banget kuburane luar biasa. Kuburan koyo istana. Enten keluarga cendana. Ambil tarik kesimpulan napa? Oh iya. Kula mboten gumun kali putra-putrane wong kari menikmati. Hebat ya juga dari kehebatan beliau leres sing kula gumun adalah nyisukira wong desa, wong ora duwe, wong rekoso biyen dongane napa, prihatine napa, amalane napa, kok nganti nurunaken macan turunane macan ora mungkin cempe minimal kucing. Esi duwe gadil niki lho Pak Bu. 3 hal, japa, srana, tapa. Japa, srana, tapa. Japane niku napa? Donga. Seranane niku napa? Usaha. Tapane niku napa? Riyadhah. Tirakat. Tidak ada orang hebat tanpa laku tirakat, tidak ada orang mulia tanpa laku rekasa. Terus japa, srana, tapa. Wong warisan sapa wong mboten saged menikmati saged sing kula gumun adalah jiwa seorang perintis. Japa, srana, tapa, japa, donga. Ya Allah, bocah-bocah sekolah, kuliah, ibune teng dalem kali ningali lare pangkat, anakku pinter, anakku sehat, anakku sukses, anakku mulia. Sing ngelih aku wae, kowe sing wareg. Sing rekoso ibu wae, kowe sing dadi wong mul. Doa ibu, eden donga. Gelar sajadah jam 2:30 enjing. Qaimul laili wan nasu niyam. Kon pada salat ing masjid dalu nalikane wong liya padha turu. Mpun nggih Bu nggih. 2:30 mesti padha tangi nggih Bu nggih. Bar tangi terus nguyuh. Bar nguyuh turu malih. Ya Allah, gelar sajadah ora ketang rong kecap ndonga, ora ketang rong rakaat salat di waktu itu dungane landhep dijabah kali Gusti Allah. Niku salah satunya. Salah satu doa ben landhep, salah satunya carane napa? Mutawariun anil haram. Ibu niku kudu ngati-ati perkara dedaharan barang sing haram. Dan niki lho, dongane landhep, anak-anak saleh-salihah. Salah satu tirakate wong ta napa? Ngilari perkara barang haram, dedaharane, unjukane, artone. Dan niki kula kelingan wonten lare umur 12 tahun. Asmanipun naminipun Mubarak. Mubarak niku kepengin dadi wong ngalim, pengin ngaji, pengin sekolah ning wegah ngrepoti sapa-sapa, tur kepengine saking kringete dhewe angsal rezeki, angsal arta. Umur 12 tahun sih pripun lare? Pengin semangate mboten purun ngemis-ngemis, mboten purun jaluk-jaluk, kepengin saking kringete piyambak utawa saking apa yang dia bisa. Akhirnya matur teng mandor, Pak Mandor, kula kepengin melu kerja. Ojo, bocah cilik kok kerja, balik sekolah. Oh, ditolak. Pak Mandor, kula pengen tumut kerja. Rosa, bocah cilik kok melu kerja, balik. Oh nggih, Pak Mandor ditolak kabeh wong nyatane bocah cilik. Sowan lah
kali juragan. Juragan ora sebatas juragan, wong sugih, hakim, kiai, wong agung. Asmanipun Nuh bin Maryam. Sowan set. Ndara sapa nak? Kula niki Mubarok. Barok nggih. Apa nang? Ngapunten Ndara, kula mriki kula kepengin nyuwun rezeki, nyuwun pegawean pendamelan. Kula niki mboten kepengin ngemis, mboten kepengin jaluk, kula kepengin angsal rezeki arta saking napa sing kula saged. Ngono nggih. Ya, lho ki sapa nak? Masang botong nggih dereng saged. Tandur-tandur ning sawah inggih dereng saged, mboten cekap. Ya kekuatan ya kemampuan. Pripun Ndara? Wis ngene wae. Barok nggih. Kowe tak tugasi ora perlu kepinteran werna-werna. Napa Ndara? Aku duwe kebon anggur pirang-pirang hektar. Wis kowe tak paringi tugas jaga kebon anggur yo karo resik. Oh niku pegawane kula Ndara. Heeh. Ya nggih Ndara nderek sendika dawuh. Set tugasnya adalah jaga kebon anggur karo resik damelaken gubuk-gubuk alit nggih peranti teduh nika. Jaga nika, pos jagalah gampile. Wis 12 tahun. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan, meh setahun, meh 2 tahun delala Pak Nuh bin Maryam niki nembe kondur tindakan. Tumpakane dereng wonten mobil niti jaran utawa turangga numpake jaran panas-panas ra ono angkringan ra ono bakul es ra ono bakul kopi panas-panas kesel sisan akhirnya tindak teng kebon anggur karepe kepengin menikmati sing seger rupane anggur sing manis rasane akhirnya Pak Nuh bin Maryam nang dhuwur jaran diundang Barok Ndara andene nggih we aku pundhutke anggur sing manis rasane nggih siap mangkat set Barok niku ora ngerti endi anggur sing legi endi sing mateng endi sing manis akhirnya logikane dhewe padosaken sing seger identik karo warna ijo seger identik karo warna ijo kok capono ijo ora kok disawang seger sayuran seger buah korodo ijo semune seger karepe niku oh yo niki Ndara kepengin sing seger padosaken anggur sing warnane ijo plus karepe ben gampang didhahar padosaken sing cilik-cilik inggih logikane dhewe ya akhirnya sing ijo dipundhut sing cilik-cilik sisan padahal niku pentil kedompol monggo Ndara niki didhahar Barok nggih Ndara kecut kaya kelek ganti nggih Ndara niki kecut ganti wong pentil sing nggih padosaken justru malah sing ireng niku sing mateng tapi malah dihindari ujar-ujare malah ndarani bosok akhirnya padosaken sing ijo rada kuning sithik rada abang sithik ping 3 salah terus ping 4 salah sisan kecut terus malah sing mateng dihindari akhirnya Barok ping 4 salah mawon Pak Nuh bin Maryam dawuh Barok napa Ndara kowe bocah bodho lho sebabe napa Ndara kula pun manut kula pun madosaken lha bodhone napa pripun Ndara kowe tak kongkon supaya golek ana manggur sing rasane manis apa ora dicicipi apa ora ngerti nggih ngapunten Ndara seprika-sepriki kula dereng ngertos pundi sing legi pundi sing mateng pundi sing manis lho sebabe kula niki babar blas dereng nate boten wantun kula nyicip-nyicip sekalipun sing wis tiba ning lemah lho sebabe napa mergo kula mboten wantun mergi kula teng mriki tidak ada mandat nggo nyicipi kula dimandati teng mriki supaya jaga kebon anggur sanes kon nyicipi anggur Barok haram Ndara kula menawi metik sekalipun kula diperintah supaya jaga kawasan tapi kan akad di depan kula niki kan jaga
Ken resik-resik sisan, sanes kon nyicipi, sanes kon derek panen, sanes kon nyicipi niku mboten hak kula mila sepriki kula dereng wantun nyicipi mboten napa-napa merga kula niku napa manut amanah daripada kula mangan barang sing mboten hake kula. Akhire kaya disendal atine Pak Nuh bin Maryam. Barok. Aku goleti bocah kaya kowe sing ganteng ngungkuli kowe sejuta aku ora bingung. Aku madosi bocah sing pinter ngungkuli kowe sak miliar aku ora bingung. Tapi golek bocah sing jaga amanah kaya kowe, ngerti perkara barang haram halal kaya kowe, ngerti perkara amanah ngemban amanah jujur sisan niku kaya-kaya 1000 siji bocah kaya kowe. Gelem ora gelem Barok kowe dadi mantuku. Mas. Lah nggih, Pak Barok, Pak Nuh kurang napa? Duite akeh, bandane pirang-pirang. Matus mantu sing apa ya, pinter ora gumun, nyatane pegawene pendidikan kabeh, pegawene lho, pendidikan kabeh. Akhire Pak Barok ana Pak Nuh niku ngendika, "Wis aku golek bocah kaya kowe rada angel. Golek sing pinter gampang, golek sing napa-napa sugih-sugih anake wong sugih gampang ora kurang. Tapi golek bocah kaya kowe amanah, jujur, ngrekso barang halal, haram. Mantep dadosaken mantune anak wadon dijodohaken kali sinten Mubarok. Dari perkawinan itu duwe putra ulama agung asmanipun Abdullah bin Mubarok, terkenal Ibnul Mubarok, ulama besar. Saka priyatine wong tua len jaga perkara barang halal lan barang haram. Ibu nggih. Niki salah satu tirakate wong tua dedaharane. Nggih. Zaman biyen panganan kurang tapi direksa sing halal anak-anake dadi wong hebat dongane landhep. Sekalipun dongane mung semilah. Loh, dongane mene ora pate wase. Alhamdu. Bismillah metune semilah. Irokmani rokim. Biyen. Tapi kena ngapa landhep? Mung sebatas semilah kodongane landhep. Iromani rokim kodongane landhep. Mergane napa? Daharane sing halal. Karo wong sapa-sapa sing apik. Ngoten nggih. Sae karo tiyang kathah priyatine mantem jaga perkara barang haram di halal dijaga mula dongane landhep. Dong ajak walah. Kula nggih ngoleksi donga Jawa. Bahasa Arab nggih kula koleksi, bahasa Jawa nggih kula koleksi donga-donga niku. Donga torek nggih kula catet. Donga satoriyah nyatane bapak kula nderek satoriyah torekoe. Ya ghiyazi inda kulli kurbatin wa mujibi inda kulli da'watin wa ma'adhi inda kulli syiddatin. Al asmaq al idris iya niku. Dereng mangga sing sadiliyah isi bahar. Dereng mangga sing naksabandia donga khawajikan utawi khajikan. Dereng mangga sing qadiriyah donga arep kula pelajari. Bahasa Jawa donga Jawa nggih kula pelajari bocah arep lunga, bocah arep tindakan. Bah, kula nyuwun dongane, ya rene nang nggih diusap sirahe. Wong bocah arep lunga Jakarta matus rezeki. Mulane ibu nek ndonga teng lare kudu sing cetha. Contoh, Mbah, kula nyuwun donga. Ben ngopo? Ben kula teng Jakarta niki saged cangkel rezeki. Ya nang, tak dongano muga-muga ning kono ora ana apa-apa. Itu. Apa? Muga-muga ning kono ora ana apa. Tenan seminggu bali, Pak. Lho nang jareke golek rezeki mboten ban ning kono ora ana apa-apa kok. Lah niki mulane ibune len donga. Nggih, Mbah. Niku kula nyuwun donga keslametan, kewarasan. Ya, donga Jawa cekel sirajeng. Unggo trihunggo. Ana giling saka kiblat papat. Tumbakane lembu putih, cemetine penjalin tinggal, kendaline ulo lanang. Indang-dang yang prikayangan ilu-ilu banaspati, bajul barat saso saksi, bawe kumbel gendruwo, kunti tuyul nitrowok kaki trowok ojo nyerowok, marang putuku sing ono tengere iduku putih. Cah, itu doni sih dah. Dan wong do sing rada gokil yo malah karo cah niku sisan, Pak. Nggih,
Yus ngananang kowe mangkato muga-muga ning dalan kepanggih kembang cempaka sing megar sepayung agung gedene dadi srana laku slamet jantramu imbuhane kudu wonten slamet saking kersane Gusti Allah niku. Pak Donga Jawa monggo ning pathok ngarep pathok mburi tetep digawa pathok ngarep bismillah pathok mburi saking kersane Gusti Allah ki nggon jagani imane wong Jawa ngaten Mbak lone masyaallah copo srana usaha tapa tirakat puasa Senin Kamis perkara sing halal sing haram kudu ngertos nggih lah niki copo srana tapa lagi kadang kala lucune napa lare-lare kepengen sukses. Kula kepengen sukses, pengen dadi wong aku wong hebat. Tapi esuk-esuk karepe ngletak lempar rebahan. Wengi turu, esuk turu, awan turu, tangi turu, cekelan HP karo gawe status WA. Semua pasti akan indah pada waktunya. Pret. Isin karo mbae jam 2:30 padha nggawa keranjang kiwa tengen kembang gendot kembang napa mawon sedaya dikewana bayem kangkung ya mulane monggo sareng ana donga ana usahane ana tirakate apapun itu donga japa srana tapa wong badhe tindak haji japa srana tapa japa ya Allah kaji ya Allah kaji ya Allah kaji srana daftar usahane nomor 3 topo ngumpulaken nyelengi mangkat copo srana topo mula guru kula dawuh donga sing kabul sing pripun Mbah panjenengane dawuh donga sing diimbangi karo usaha donga sing kabul pripun Mbah donga sing diimbangi karo usaha copo srana apa insyaallah masyarakat Sendang Sari dadi lare-lare sing jangkai dawa dadi lare-lare sing mulya donya akhirat terutama niki lare-lare ingkang sami khataman Quran lan juz amma musol al-ikhlas paringi berkah wilujeng selamat Allahumma angaten oh inggih halo teh Jawa Caket. Nikmatnya kesegaran teh asli. Wah niki teh Jawa sponsor niki sonten menika disponsori kali teh Jawa. Nikmatnya kesegaran teh asli. Kudune wong Jawa yang minum teh Jawa ya Mas. Ger iya wis. Mangke ibu-ibu purun. Mangke nggih kita sholawatan grihin. Katuran panitia mau diweling kali panitia kodak muter infak sodako sak mampu kulon jenengan mukminun kasiru sodako salah satu golongan wong sing dimungsuhi karo setan wong iman masyarakat Sendang Sari ingkang tansah seneng lesot dako Allahumma insyaallah katuran monggo karo panitia pro panitia kita sholawatan sareng napa Mas niki grup napa asmane Sa'adatun Daroin, alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo katuran panitia kersane mboten ganggu kefokusan ngaos pas sholawatan muter kotak monggo. Maulaya sholli ala habibikal Mustafa sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya Rabbi ala صديقي سيد الخلفاء نرجو
نرجو من فضل المولى أن يملأنا بالشفاء مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شهيرات نرجو من فضل المولى الصالح به حالنا يا صل على حبيبك المصطفى الله سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد عثمان ابن الأفني كنز الحياة والإيمان ومشتكى ضعفاء نرجو من فضل المولى اقضي حوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى الله سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد غرم العالي حيدرا سحر النبي الوالي وسيد شرفاء نرجو من فضل المولى فرج به همنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد nomor loro atile pamangku kuwasa nomor telu wong kang sugih kersa lumo nomor papat wong kang fakir ahli donga iku mau syarat jejege negara mugi negeri kita tepi ing rubeta ayam tentrem atos saking sambikala Allahumma shalli wa sallim sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulkilahi wis bener tenan dawe para ulama kang kepincut kedudukan bondo dunya mesti ancik-ancik pundrake wong liya laku zalim sarta gara padha bangsa